mangken jenengaken kampung niki soalnya jenengan tinggal wiji manggon ten wiji. Oh, tenang. Dia nak kata jenengan sedanten iki. Akan dia pun jenengan kampung niki kampung kami dusun. Asal usulnya jeneng dusun itu saking pundi, Pak? Oh, jenengan kepingin sebenarnya kok nami kula jenengan dusun. Mulai awal riyen kula itu bapak wonten sisi itu betul lajeng kula diparangi tiyang kawin. Ini belum berteman saya terusakan bapak mumpung kula niki selagi susu terus pados tentang tembusan dan mriki makane dusun niki atau kampung niki kula jenengaken dusun amarga dusun niku tembusane waktu kula niku kesusu. Halo. Walah ngoten ta. Nek ngoten kula kali rencana sakniki sampun semerat asal usulé dusun. Ya boleh ikut ini kabeh jam sabetan karo kampung. Apa setuju? Lek ngono kabeh kongkon mlumpuh niki karo kula pendem. Oh, makanya lek kajen panjenengan ngetan nggih. Kok ngetan kaitan tenang. Oh, nggih. Menapa lek kekajengan denget-denget penting kok mungkin tayuk kali joget-joget monggo kula sumanggaken. Tapi oleh kula pun ngantos dicampuri minuman sing jeneng mabuk. Kanten apa mengke sing dikuwatiraken eleke desa utawi kampung tersebut.